boleh tangannya bersama-sama ke atas ya. Dan kowe ngilang rapi soto sawang nanging ning ati tansah kelingan manise janji janjimu kuwi nglarani ati sajan aku lara si kuat nyangga tatu sing ana ndada beri rasane yen eling kowe angel tambane monggo lanjut. Apa aku salah yen aku cerita Ada temannya gak didukung jogetnya dong. wong ning sandingmu ben milu krungu piye tenane apa aku salah yen aku kondo Monggo Bunda sini Bunda. apa Mau nyawer boleh, mau nyawer ya. ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe Iya dados asik nih. Ora bain-bain asik. Mana keluarkan berbagi rezeki Bunda. Iya dados. Iya nanti lagi yang lanjutnya ya. Merah kuning hijau keluarkan semua dong Bun. Asik terima kasih rezeki tidak kemana. Ya monggo nanti lanjut ya. najan aku lara isi kuat nyangga Ya monggo yang mau nyawer lagi urunan boleh Bun ya. sing ana Keluarkan ndada lebaran-lebarannya beri rasane yen eling kowe angel tambane Iya, tambahnya merah kuning hijau. Wah, ini hari ini luar biasa. Rekor ini dari kru pedagang alun-alun Banyumas. Bapak ikut nyanyi juga dong Pak, sini Pak. apa aku salah yen aku cerita apa anane wong ning sandingmu ben milu krungu piye tenane Iya, priwe maning ya Pak ya, prihatin ya. apa aku salah yen aku kondo